Ayo, Lintang Asmara. Lintang Asmara. Nggih, Katur menika panjenenganipun Bapak Eko tuwin Ibu sinten Mas? Bu Asih nggih. Bu Asih. Ora nggo catetane aku mau ndak. Masyaallah. Ora ono. Ayo, Catetan iki terus maca ya piye tenan. Aduh. Jan. Om, catetane iki ning ati karo ning pikiran. Oh, jan. Maksude. Ya. Aku lo ngerti. ayo. Ya, Lintang Ya, Asmara Cek. bersama Asta Brata. Nggih, Mbak Ingar duduk dulu. Hanje, Kok tak matur. golekne sandang pangan lho, Mas Nanang. Oh nggih, tenang Mas Akbar Kowe nggih. ngono iki masa ya cek mentolon njaluk aku. Ora, sampean malah tak pageri tak umi-umi ben akeh tanggapane kok. Amin. Tak pageri pokoke memolo aja sampe ganggu. Amin. Iki ora mentolong. Ya lah nggih. Sini. Oh alah iya. Aja disawang pira. Tangane lho, tangane wasna. Peteng lho. Dalak peteng Mas. ya. Nggih matur suwun Mas Akbar. Nggih. Aku tak gajuli tak nyimpingi sampean Mas Akbar. Weh, gayamu nyimpingi kok. Nggih, ngapunten lho Pak Degareng kula lek guyon nggih ngeten iki mbok pilih wonten klodak kladukipun anggen kawula guyon kalih panjenengan kawula nyuwun pangapunten. Iya nggih. Lah nggih ngapunten. Nggih. Daleme sampeyan ki jauh to, Mas. Nggih celak mriki lampu merah watu dandang ngetuan mentok enten lampu merah melih belok kanan. Naik apa tadi ke sini? Sepeda motor. Sing nyetir Kula. Lho, kemelinti ta. Kemelinti ngono kuwi. Kosek to Pak Digareng, Lah, piye saderenge ngapunten. Nek kula sing nyetir mengke otomatis niku A1 mboten gawe-gawe mboten ditambahi mboten dikurangi. Jurusane langsung akhirat. Niku asli niku. Masal. Mas Nanang, Nggih, wis tau ngerokok Dunhill urung? kula to? Hmm. Nggih, kadang kala. Nah, wis tau berarti. Empun. Nah, nek wis ya ora usah. Walah, Terima ya. kasih Mas Nanang. Nggih, sembah nuwun. Mas Akbar. Iki apa iki? se alon-alon nang jero. Lho, iki permintaane ning ndi kok nggur 100 tok iki? Nggur nyampe ngono tok. Nggih, menika namung dana sosial. Renek tulisane. Lah renek tulisane kok ya. Lha nggih. Yo, Matur sembah nuwun. Sinten iki? Mbak Niken no. Mbak Niken. Ayo Nduk, Cahayu Niken. Oh, siap. Jumeneng. Wadah. Berdia. Ya. Ya, paring lelipur, Dik. Nggih. Merdeka wae tak bebaske. Isuk-isukane nyantai. Iya. Apa iki? Jalukane apa no? Permintaane apa? Jam balas juga boleh. Nggih. Gitu. Ya. Kalih jenengan. Lho karo kowe no. Ya. Kalih jenengan monggo. Nek kalih jenengan. Nanang nyapa to kok malah gak milih aku ya. Nah, rasain lah. Ah. Lanang pendatang rezeki lho yang meneng-meneng. Mak brul-brul Pak Mau arep tak kei THR malah rasa. Lah, syukur Beh, kamu aku pengen- lebih memilih Mbak Enggar ya kamu. Aku pengen karo Mbak dengan Jambu Alas. Nggih monggo. Nggih, Siap, Asabar, kondusif. mohon izin. Wah, ngon bebas mawon. Yo, nggih. Bebas wisan. Nggih. Monggo, Antun tak dentun tak yuk. Pak. Ndo. Malih, Nggih. tanduk malih. Lah piye to? Nggih. Tanduk to. Nggih pun. Ya. Aman Mas Akbar. Tenang mawon. Wah, tenang kowe. Yes. Ya, Weh. terakhir ora apa-apa ya, terakhir. Sewengi digawe meriah Mas Akbar. Nggih. Oke. Ya, Nggih. terus. Monggo. Ya. Oke, boga. Ya. Nggih. Ya, apa? Ya. Apa ki? Ya. Akhiran dan Orang yang sampean sabar dan teknik mengejarkan tresnamu lurus lan suci ing pasuwun sing gedhe pangapurane Agung Krisna sebujuan selawase Agung
nutukne lakon. Nggih. Monggo Mas Bagong. Nggih, keripik gedang keripik telo ya Mas Gareng. Sami-sami. Gedang watan rata. Ayo pelak. Yo. Nutuke lakon Semar mbangun kaya ngapa babaring lakon. Ke benang merah didongake ya ana muga-muga sak rampunge adicara mayangan bengi iki keluarga besar Bapak Haji Eko lan Ibu Haja Asih Kalisa saka Gudha lan pangerencana tansah manggya kabagyan kabegjan lan katentreman Allahumma amin. Ya kanggo pangbuka utawa mukadimah ana sisen limbukan aku kepengin ngumandhangi tembang ilir-ilir kanggo mukadimah ya kuwi karya besar Wali Songo Sunan Kalijaga sing biyen tembang iki dadi media dakwah ana ing bumi Nuswantara. Nggih. Tembang ilir-ilir go mengku teges kang becik makna kang apik. Ayo dikumandhangi buka saka Bunang Mas Irman monggo. Ya,
lebar, lebur, labur, luber. Luber kesabarane. Angko saiki wis sabar, Nduk. Ha iya. Sajeke aku nampa momongan ponakan ki lho. Aku rada sabar. Aku mbayangke piye? Sok nek masku sijine Mas Badar sing dalang kuwi, wis duwe anak terus aku duwe anak. Ya, mesti sombongan bapak mesti. Apa ya? Ketoke kok ngono lah. Anak dalange mesti kan nek rasa kumingsune lho. Oh ngono. Mesti anake Mas Badar sok muni. Piye? Kuwi to dalang nganjuki sapa sing dalang sing ceritane runtut, sastrane runtut nek ora bapak. Oh ngono. Kuwi anake Mas Badar. Sauri karo anakku. Ora iso. Jaman semono ya. Nganjuk ya. Wayangan sing paling ngepop iki wayangane papa. Waduh. Papa gitu, limbuke ucil. Ris kantenono ris. Iya. Papa. Uga pengumuman kanggo warga masyarakat Nganjuk di bulan April tak umumne ya kuwi wara-wara pentas-pentase Astabrata sing ana Laladan Nganjuk dan sekitarnya. Oh ngono. Tanggal 17 Pak insyaallah aku karo kanca-kanca Astabrata main ana ing SMP Negeri 5. Oh SMP Negeri 5. Pengumuman kanggo pecinta-pecinta seni dan budaya, bakul-bakul monggo mengais rejeki bebarengan. Ana SMP 5. Pak insyaallah bintang tamune Abah Kirun. Oh ya. Terus tanggal 30. Tanggal 30 ning di alun-alun Nganjuk. Wow. Dalam rangka HUT Hari Jadi Kabupaten Nganjuk. Oh ngono. Iya. Nek pengen nonton nyusul tanggal 1 monggo no. Oh ngono. Pentas spektakuler. Oh ngono. Bintang tamune Cak Komet karo Cak Dodok tanggal 1 lakone Parto Kromo ning ndi Sukorame Lamongan. Wow. Nonton wayang po minggat jadi. Nduk, piye iki saka kersane Bapak Haji Eko dan Ibu Hajah apa asih didandani sik. Nah. Awake dhewe ngandani ning jero kotak kene. Awake dhewe sowan mrene ora ijen. Iya, Muga nganti para kadang bintang tamu sapa? Ya kuwi Mas Gareng saka Bojonegoro lan adiku Niken Salindri saka Tlatah Kediri. Oh ngono, ditanjake. Mbok cepet to, Mbok? Ya. Ayo Mas Gareng tak aturi luwih dhisik munggah ngancani aku omong-omongan sisan gawe halal bihalalan dhisik ning panggung. Ya, gandeng mau janjiane wirawiri. Ayo saiki Mas Gareng munggah disepoti aja dipleroki. Ya. Aja dipleroki. Ora apa-apa aku nyicil gawe dosa neh kok. Ya aja dipleroki. Monggo Mas Gareng minggah wonten ing sasana budaya. Ayo. Perahu layar. Ya kan
wilujeng dalu good night Mas Gareng. Selamat malam. Sugeng dalu. Alhamdulillah ketemu lagi ana ing laladan sugih waras Prambon Nganjuk. Nggih, alhamdulillah ketemu lagi. Suwe ra ketemu. Alhamdulillah. Dalam rangka ulang tahun ya kuwi pernikahan ke-27 tahun Bapak Nggih. Haji Eko Kang Sarto Ibu Hajah Asih. Kula gumun Bujang. Gumune ngopo Mas? Atase bakul wesi amo sugih kaya ngene. Lho, iki jenenge apapun itu ya kuwi pekerjaan nek ditelateni iso ngrejekeni. Luar Kula biasa. mriki Nggih. pangapunten. Nggih. Bayaran kula 16 yuta. Larang men ngungkuli aku. Lho, tenggene bos besi tua kok. Sampean tok 16 juta. 16 yuta. Kok iso ngono? Sepeda motorku tak dol. Anu dandake anu besi neh. Nggih. biasa. Alhamdulillah muji syukur. Heeh. Saged makempal kanthi kahanan rahayu wilujeng. Betul. Wong sakmene mbane macake ayu-ayu. Ayo wong. Tapi kula mboten gumun. Kok ora gumun? Wong sakmene mbane iki sing ketok sing katon nyele aku dhewe. Lho, kok iso ngono? Macake biasa-biasa aku sangat luar biasa. Luar biasa. Bengi-bengi direwangi laburan putih raine depe-depe golek sandang badok ya Mas ya. Ngene iki nggih. Bucange aslinipun teng Bojonegoro teng wilayah Omah sampeyan, daerah Nggih. sampeyan. nggih wonten adicara halal bihalal teng kantor kabupaten. Oh, Mula nggih sowan mriki. Lho, Kabupaten Bojonegoro Nggih. malam ini juga mengadakan Halal bihalal. bihalal. Eh. Ingkang ngadakaken nggih punika Buahna Bupati Bojonegoro. Sampeyan malah ning Nganjuk. Nggih malah teng Nganjuk. Berarti saking tresnane karo aku. Sapa sing ngomong? Saking tresnane karo Pak Haji Eko. Alah sapa sing ngomong? Lah kok rene? Ning kono ora dijawab kok. Oh, Koclok aku ning kono. sing ngejak kene ya. Lah ya Sing kiri ngejak waduh. kene kok. Ngucapne matur nuwun Mas Nggih. Gareng. Ngucapaken matur sembah nuwun Iya. kagem Bapak Haji Eko. Heeh. Sinten? Pak Eko. Pak Eko. Masuk kok. Karo Ibu Hajah Asih. Kalih Bu Haji Asih sangat luar biasa penyambutanipun. Kula dugi pun dirupak-rupakne. Karo sapa? Kalih Bu Asih. Dirupak-rupane piye? Wah, Mas Gareng monggo langsung mlebet Mas Gareng. Gue kula ngaten. Wah, kula mlubu bleng tong mae sing gedhe niku. Heeh. Bek tiyang, Pak. Oh lho, ayo ana keluarga besare akeh, sedulure akeh kok. Kula mangke teng pundi wingking mawon. Kula terus teng omah sisik mriki. Heeh. Lah teng mriku nggih bek malih jajane tundul meret. Wong sumbut tok, wong sumbut tok. Sundul meret wong sumbut soalé wong ana. Iya. Akhiripun kula gadah solusi mengguri terus wonten teng celake kamar mandi. Oh. Terus ning celake kamar mandi? Nggih teng mriku wonten panggenan clepit ngoten. Terus? Kangge dandan wis wesek akhire kula mlebu kamar mandi. Heeh, terus. Mlebu bleng kamar mandi. Bleng. Mboten sios manggon teng mriku. Lho, lejane kono ora nek wong kok. Iya Mas, pangapunten lho. Ngopo? Yo jenenge gombal reget jabang bayi akeh. Lah ngono kuwi saking repote rong sempet dikukuti ora Lah sambok jenenge wong degawe piye-piye ya ewo. Wong degawe. Tapi kula sak mengacungi jempol kagem panjenenganipun Pak Eko. Katoke ya enek ngono. Katoke ya enek. Enek pokoke ilang sitok tak jupuk. Emang katok kuwi mung teles tak candhalke. Katokmu. Ayo bejo engko mulai gak katokan. Kula ya sangat gumun bucange Ngumune. kalih Pak Eko. Sebabe. Putrane 3. Sampun engko sami pinter-pinter. Ayo no. Edok terus lanang. Beda karo tanggaku. Tanggamu piye? Tanggaku iki bocah ben taune mbridhe lah Mas Angger enek tek jagongan tanggaku sing jenenge Piwi bojone meteng neh. Piye? Piye? Sing tanggaku jenenge Pii. Kuwi bojone ben taun bridil mana aku ngono. Ayo kuwi jenenge banyak anak banyak rezeki. Banyak anak banyak rezeki cacahe 7 anake. Wah, 7. Yo, terus. Lah wi akhire saking bingunge Pak Dalang gawe jeneng supaya gak lali durutno nomere. Contone Contone nomor 1 dijenengno JPI.
Mergo nomor 1. Nomor loro, Ropi nomor loro. Pancet nomor 3. Lupi soalnya nomor 3. Papat. Pat pi nomor 4. Mo pi. Terus 6. 6 kuwi wedok. Heeh. Niku adike Tupi. Oh. Sik to, adike Tupi. Lah sing nomor 6 iku jenenge sapa? Jenenge kuwi edok. Heeh. Kuwi adike Tupi. Nomor 1 JPI, nomor 2 RUPI, 3 LUPI, 4 PATPI, MOPI. Lah nomor 6 jenenge sapa? Engko tak share it. Aku sampai muni bacok Pak Lurah. Ngawur mangsaku. Ndongakne apa karo Pak? Ndongakne nggih. Haji Eka karo Ijazah asih. Nggih, ndongakaken mugi kemawon panjenenganipun Bapak Eka dalah Ibu asih, anggenipun mangun bebrayan tansah winantu suka basuki pikantuk rahmating Gusti ingkang Maha Kawasa dadosa keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Pun kesupen jing ben nek gadada menanggap Mas Akbar malih. Amin. Ya. Pokokipun wonten syarate. Kudu enek garing. Malah. Rupane koyo ciduk dawet ngono ya. Ciduk dawet piye? Aku ning guri mau dilokne. Dilokne sapa? Jebule Mas Akbar mbok kethek ngono, kethek ndasmu kono aku ngono. Lah dandanmu ngono kok. Utune wong iki lho. Didongakne juga yaitu